malah dipun timbali mingga ngoten iki. Nom wonten 3, Mbah. Nggih. Sepisan menika nyawer, kaping kalih menika pidato tawi nyambut, kaping 3 nyawer lan nyanyi. Upami nyawer mawon pripun iki, Mas? Ya ora kepenak. Mosok ora apa-apa kok bayar gitu. Nggih. Mboten bayar iki, Bos. Nyawer nggih. Sedekah. Oh sedekah. Nyedekah sinden niku marang guru. Nggih. Pahalane kuwatah Mbak Lurah iki. Monggo Nduk Cahayu, Mbak Lurah kancanono. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu Bapak. Wilujeng dalu, Nak. Enjing. Nak sinten namine? Kula Dela. Oh, Nak Dela. Niki anak kula niki. Jago anak. Niki napa lagunipun? Lintang Asmara, Mas nggih. Lintang Asmara nggih. Monggo Mas Kiron Lintang Asmara nggih. Kenapa
ora bakal sirna. Lintang asmara sampun kader Bapak. Nggih, matur sembah nuwun. Izin napa malih niki? Lah gentosan mawon. Lah isin iki diguyut yang. Diguyu mboten lho Pak. Mboten. Ninggal katresnan niki dereng. Oh, ngoten. Monggo. Ninggal katresnan versi jaranan. Ngoten. Nggih. Jaranan Mas. Napa Pak Miswan? Ngoten. Nggih. Lah wonge wis ndek kok tindek neneh terus piye iki kok. Lah Tinggi semampai. Lah ya, lah ra joget kon ngendekne lho. Wonge wis ndek kok tindek neneh. Monggo. Semoga seneng guyon. Kudu seneng guyon. Nggih. Telepon Mas Kirun.
aku kudu jambak karo sapa tak suwun rino lan wengi Nduk Cahayu. Alhamdulillah. Dinteni panggah kelingan Mas Dirun. Wong dinteni. Alhamdulillah. Iki biasane sing kimplek-kimplek kaya duduh gule. Sapa to iki? Iki sapa? Lilis Ayu Jumentondo. Matur nuwun, Kang Biyun arep pamit to. Nyapa kok susu. Salah. Jos. Wah, jan luar biasa. Luar biasa. Jadi beda kaya sing mau-mau. Jadi lek ngaturke jenengan ki Nduk Lilis untuk malam hari ini. Nggih. Bapile iki saged nyuwun dening panjenengan Mas Dewi. Kacu kuning Mas Kirun. Niki tembange katur dumateng para dulur-dulur, para rawuh monggo Pak Trimo samangke saged bergabung wonten mriki nggih. Anugi Mbah Lurah Mbah Naran kula matur suwun dipun tenggani ngantos dalu punika bapile samangke ngantos paripurna ngatur. Ngoten. Monggo kacu kuning. Niki spesial kagem Mbak Lili. Mbak Lili niku kang pundi? Pengrajin kebaya. Oh, pengrajin kebaya. Nggih, matur gunging panuwun Mbak Lili. Heeh, monggo Cahayu, Nduk Lilis. Semonggo. Ayang bebku sampean. Campur sari seneng guyon. Ada Mbah Kai. Oh iyo ha om. Hae. Halo. Tak tresnani rasane lara dadaku wong bagus kowe lunga ora pamit aku saiki adoh tundung mong kacu kuning tondo
tresnanku kacu kuning dadi pepeling nalika biyen kowe isih ngati Ya sing sayo sarata sing rukun mrene isih tak Ayo, ayo. ora bisa pisah anadyan mung sedilo niki disengkuyung kalih audionipun sinten dipun sengkuyung dening audio profesional Bravo. nggih bravo ada Mas Wawan Jebol Ana Mas Wawan Jiboh, Iya, lan kupingnya ugi ditutupin, ana ndak krungu. Mas Andri, Mas Wikan ya ono. nggih sampun Pak Tres Ya durung no. oh dereng to Wong iki sik masuk saitik kok wis iki piye to? Nggih. Ya dientekke lagune masuke sampai tekan bubar. oke Ha, yuk, yuk. Omong bagus Yuk. kangen Lo. seliramu Yuk. kacu kuning tak jak nunggu balinya wong bagus Ayo Mak Sarah. Dos. Monggo Mas Tony kantoran Pinara wonten pasal mriku. Sesarengan campur sari seneng guyok. Kartu kuning. Yo. marang janjimu wong bagus ngidani saiki cerlas Saiki wis lali. rusake awakku iki amarga pikir wong sing tak tresnani ngrasake lara dadaku wong bagus kowe lunga ora pamit aku saiki adoh tunanku mung kacu tondo katresnanku Dipapeling. kacu kuning dadi pepeling nalika biyen kowe isih nyati mrene isih tak gowo ora bisa pisah yen mung sedilo baliku wong bagus wis kangen yen kamu sliramu kacu kuning tak jak nunggu baliku wong bagus ora karo aku Spesial kagem Bapak Ruseni, juru pengairan saking Kates, Yobo si Tebu, Podang Kuning, Bapak Ruseni, monggo. Taksih sesarengan paguyuban jeni, campur sari seneng guyon. Ya, yuk ah. Sowane
beno Wadahi tak suwun bojone sing podang kuning aku pikirku Seret ireng tak sawang katon manuse Ibu bunga yen lakon nyanding sirane ora bekal atiku kekiwang liyan yen si podangan nutut hati kepranan Ya, yuk. tansah ngendra tak sranani sun pikan pulute Tak sranani sun pikat uluting bendo didela. Kacuk kuning gagerake tayu Pak Lingirun. Panyuwune Mbak Lili Mbak Lili kebaya. Lan ugi menika dulur saking Kedung Cangkring dalu menika nggih rawuh. Oke, takkan pisah. dangdut Mas Riz ya. Dangdut iki Yaudah, badhe dinyanyi dhewe Mas. Jadi Jessica, lo babone malah Oh, Jessica. Jessica iki sing iki. Duh, yuk Jessica yo. Sampeyan aja ngaget-ngageti aku. Tak kira lek babone Iki meng tak pikir iki koyoke nik Mbak Ani. Oh, Mbak Ani. Nggih. Ya Dok, Jessica. Iya, Jessica. Coba Ayo. kaya ngapa? Piye Loh, to? Jaluk lagu ki ya Yo. dinyanyeni gak apa-apa. Yo Cayu, Campur sari seneng guyong. combo kesel. Kompone kesel bersama Bravo Audio Mbak Kaye. Tolong aku. Yo Dok, Jessica. Yo. Ayo Dok. Motor apa-apa. Ya, Iki yang namanya Dek Jessica. Jessica. Oh. Oh masih SMP? Penulus loh Pak. Perlulus. Jadi sekarang sudah kuliah ataupun sudah? Ini dan ketok kene, ora ketok kene kok. Iya. Oke, Cahyu ya aturno lagune takkan bisa. Dalam sayangku. Yo wis. Bersama Jessica untuk pada ini ada takkan bisa bersama Bravo Audio Profesional Negeri Jawa Timur. Dan juga tokoh-tokoh masyarakat mohon bersabar setelah ini nanti ya Pak Sarip Mojosari Bantar Sebangun Rawaipun Bullfight.
Matur suwun Nduk Jessica wis ngaturake takkan bisa senajan to puwenak suarane Mas Tris. Bapak Sukeni. Pak Sukeni. Menika keluarga besan Mas Tris. Oh, saking keluarga besan. Keluarga besan saking Laladan Mojosari. Iki sawise komplit diaturake marang gonone donasi dibuka. Nggih. Sing ketiban sampur nomor 2 Bapak Sukeni keluarga besan saking Mojosari ngersake Wiso Tresna. Terus kabacetake Mas Kohar ya kuwi ninggal katresnan versi Tayub. Nggih monggo kanggo sing